ITN ki apa? Tambal fashion. TF apa TM? TF ya tambal fashion. Tambal bisa. Tambal fashion iku ya ngene lho. Cabang bayi, cabang bayi. Nyono nyanyi ngene iku lho itu ora. Ini Iya menah sing doyan ya Joni. Lihat ini kita kompak ya dan suka duka kita bersama, suka milikmu duka milikku. Deh, lho, lah kae sapa bocah tok tirik-tirik. Lho ki wis do mangan ta urung? Adik-adikku. Iya. Mbok, lho mbok asaku. Asaku si mbok. Lah nganggone padha gedene. Oh, alah ya bagus sih ya. Lah ya si mbok. Oh, alah mbok ini mbok. Ya piye mbok bocah iki wis kadung wayahe lair nyodok-nyodok terus mancal-mancal. Iki mbok menawa sirahe ngisor mbok wis aja delok. Bocah urung ana rambute kok amen mbok. Engko gede. Susuku kok apik susumu? Lah susuku aneh. Asli. Susuku kok kempes ngene kok apik susu. Lah kok anakku ilang siji iki mau nang ndi? Iya, Mbak. Tak sawang ya ono kok. Saru ngono kuwi saru. Rangkepan kok, Mbak. Aku nganggo ondit, mbok nganggo ondit. Rangkepan. Kemau wis do mangan apa urung? Aku wis masak apa sing dadi klangenanmu? Klangenane ketengungu, mudeng. Rica-rica tebon garing. Keting ijo. Aku ya mudeng. Rica-rica long telo tunggak. Keting biru. Apa Mbak Yu? Aku ya mudeng. Senengam rica-rica godhong creme. Kok rica-rica kok godhong. Sing paling pinter iki lho Klething Abang. Apa Mbak Yu? Senengane rica-rica kodhok bangka. Kowe ku nek ngono dinane kereta iki kodhok. Oh ya. Lah aku kok kaya wedhus, Mbak. Lah, Mbak, emang wis mangan wis tak godhokno meri. Godhong Meri. Meri. Anak bebek. Cilik kok iso bobor. Lah piye? Wong anak bebek. Lah kek piye, Mbok? Tak godhok ning ember. Lho, kan adung wangi ngene. Ora adung mati, Mas. Ngancam karo maksane lha iso. Iki mau lah. Sing tak gagas ki siji lho. Mbak Yo Ganyong. Piye, Dik? Anake Simboi sakmene akiye lho. Sakmene akiye tek mbarep kabeh. Terus bapak iki lho sendi ngono lho. Ayo, kepiye lah. Simbok iki korban penjajahan Belanda. Anake mbarep kabeh. Lah piye? Sing iki dijajah Londo Van der Kolk. Ane reto duweki. Iki Van de Mek. Rodok cilik iku Van de Sar. Lah, iku lho. Van de Besi. Apa iku? Tukang nutungi besi. Banget terserah Simbok kok. Bakune iki kene padha rumput ngono lho. Iki guys salah. Iya, duduk-duduk lan. Terai. Ini iku gak blodok-blodok. Klething Abang lan ndelok kok jalan. Sing didungokno kok malah nggon welut ya. Mane kok nggon ngisor iki apa ya, Kru? Mbok arep kaya niku sing mobil iku sing gitu. Lho, bayumu ku wedok kok bang ngisor lho, Mbak piye? Ora, Mbok sikile kira kok obah kademen, Mbok, sikile. Kadang-kadang kan anakku metu sikile ngono bareng. Monggo.
aja mikir. Sing di bojo nom ben awak iki. Sakno. Iki ya kan. Sing mbok ki kebangetan kok. Bangetan piye nenen lho, kok bangetan gene Bayu. Wong anak ya sakmene aki lho. Lah terus Senengane kok luru bojo. Setondo, lah apa sing entuk seneng ki anak-anakku dhewe mboke ra entuk seneng lho. Iya, kudu entuk, Mbak. Ngenten iki bayangno, anakmu wis ji loro, telu, papat, lima, enem, pitu. Lah engko nek ndek bojo neh. Anakne siji tambah siji meneh 8. Barep meneh. Anjen mbok sabar. Rencana kowe ameh duwe anak 11 ya, Mbak. Kan bal-balan. Bal-balan ra rolas piye? 12 iku karo sapa? Rolas itu ana sapa? Ana siji mbok tambahi dhewe. ana tamu lho, Mbak. Alah jarke ora kenal kok. Lho, ora kenal lo najane tamu kae jane ana unen-unen tamu adalah raja. Ya apa iku mau goleki sampean le Mbak Yu. Lho, aku kenal wae tumbrung. Beda lho beda. Kok iso? Coba takoni Mbak. Takonane sik ya. Dosan terus. Nduk. Kowe iki bocah saka ngendi? Jenengmu sapa? Lah kok mlebu ning omahku ki arep ngopo? Iki dipun srawungake kok endang leres iki. Ndang leres Mboten tuti. gadhe papan layan kabur Alah-alah. mboten gadhe sanak lan kandang kok. Ora duwe dulur. Wong wedok jenenge kantor polisi. Rara Situmpi. Kantor polisi. Oh alah, lara setumpi ku rak wedok, Mbok. Nek larang yo, nek lanang yo lara setumpuk. Sik to. Kowe iki jane kuping lho krungu apa ora kok. Lah aku marai panik perkara kringes tenan. Elek, malah sing to, Nduk. Lah terus Yen kowe terus rene arep ngopo? Menawi dipun keparengake kula ajeng ngenget kok. Nyanyen. Nang kene, Nduk. kene wis ene bek Nduk, urung disedot kok ape ngengek ning kene. Oh ngengek rasa kok ape ngengek. Piye jane ketutupan apa? Lah iki Mbok. Anting-anting kedawen. Mbak. Ndawir. Kok kembang-kembang kok sene iki. Kene ya, Nduk. Wong ning kene iki anak-anakku wis akeh. Kok yen ra iso mangan terus piye? Mboten napa-napa kok Mbok kula marai sakmari. Sego-sego tiwul, sego jagung ya Wis Mbok kok jatahku dilongi. Ada sego. Aku piye kok nek kurang aku nek turu lho Mbok. Ora-ora yen jatahmu ra tak kurangi wong ngerti nek pangananmu ki do akeh. Mbok Wes, aja wes. gampang napa wong. Ora usah do geger kok nek kowe kabeh ora dilongi wis ben jatahku. Ayo dados bareng-bareng yuk. Ini ya. Tak dados bareng kok terus lagi do mangan ya dados bareng. Kahik. Kita kan padha-padha wedok. Kowe iki gak gelem ngomong nek apa kok. Kaget aku Bayu. Apa iki jare? Beda iki terus piye? Mbok sama semangat apa? Panas apa ya Bayu? Bayu. Wis, Mbok, kabeh iki gumantung karo sampean. Ya, Mergo sing duwe omah iki sampean. Gatel iki mang roke sapa? Lah wong iki kok jagung-jagungan kok bagus. Ndang Rara Setumpi. Kowe nak melu aku ngenger ning kene ya. Ngene wae, kowe tak dadi anak angkat tak dulurke karo anak abdi mbak-yumu iki. Terus anak angkat. Heeh. Gimana nuwun? Lakam Lah, dadekno babu lak wis. Apa kok? Kok iso hae terus ket mawon. Iki sapa to ora to, Mbok? Kok rumah aku kecil ya iso omong. Ayo to, Mbok, iki Utenge berapa luwe. Mbok kae mangan to, Mbok. Ayo dulu mangan yo ngene iki. Ayo. Wis, ora kakean cerewet. Kari gumantung karo timbok nek pengen ngangkat dadi anake cukup karo apa sapa. Ngene ya, Dok. Gandeng wis tak plek anak jenengmu ya aja Endang Rara Setumpi. Sinten? Yo tak padake karo mbak-yumu iki. Tak
ramban apa? Godhong semanggi. Godhong semanggi. Iku wani piye ning alas dhewean. Lah mau tak kon wancani kowe jane kowe krungu Simba. apa? Kowe kok tegelan mentolo anak iki wis agek meteng bobot lho. Sabar ya sayang, mama lagi kerja. Brojoli nak yo wis. Kok iso brojoli ning alas kono malah ragat kok. Ya wis ora apa-apa, Mbok. Sing penting ben mangan sik ya, Mbok. Yo ora mangan kok mangan sik. Lho. Mangan kok gak oleh. Mbak Yu. Gawe kok terus mangan. Lah yo. Kok turu-turu. Penak men. Ken kuat, Mbok. Iki ape lho apa? Yo iki kebaki nek durung kebak aja mulih. Dikebeki, yen wis kebek lagi bali. Ya. Nah, belum kebek aja bali. Napa sakit kula ngebayangane kadang kebek. Ya kudu iya. Lah kowe tekan karo sedok nek apa ora. Nek kowe pengen melu singgo ya kudu iso kebek. Jadi nyapa? Wes ngene, Mbok, ben-ben lah ra apa-apa kok tak ewangi-wangane. Ya ngene lho, Mbok. Ya ben mangan sik ambek sake, Mbok. Mangan kowe. Lho, aja. Ate urung dimangkon wong kok manane Mbok Lah mangan. omongan ono sego, ono lawe kok mangan wae. Ya wis nek ngono saurunge angan. Ayo. Lah ya. Piye, Neng? Ya. Wis sing mbok rasakno kepiye kuning? Iya, iya. Sebabe apa? Aku kok seneng karo kowe. Mergo ngene ya, Ning. Tak omongi. Lakumu padha karo lakuku. Nalika aku dolan ning gone Simbok, kepengin ngenger ya padha karo kowe. Ning, aja was lan sumelang. Mbok menawa iki Simbok njajal katulusanmu, nggonmu kepengin ngenger ning daleme Simbok, wis dilakoni wae. Mbok abot kok kaya ngapa. Iya, Ning. Mbok menawa sarana iki kowe nuruti apa kekarepaning Simbok, kowe langsung diangkat dadi anak sing kinasih utawa disenengi. Wis aja omong ae kok ora kebek-kebek. Ngene, kowe golek ning sisih kono ya. Ya aku tak menek wit iki tak larakane medhun. Gak kok nek ana apa-apa bengok ya Ning ya. Ya wis. Iki mau ana swara iki
pancen bener kok bocah. Kok yo ngene-ngene. Wujudmu salah sawijining kewan kok kowe bisa tata jalma. Ora usah kowe bingung. Mergo wujudku kaya ngene iki nyatane aku bisa tata jalma kaya ngene. Yo ana wae. Aku mono kang aran Bangutonto. Tontong. Banjur sapa kang dadi aran? Iki srawungake aku klenteng kuning. Keteng kuning. Keteng kuning. Piye Bang Tontong? Kaijinan ning tengahing alas. Tak sawang saka kaduan. Kuwi mung tawang-tawang tangis. Kaya-kaya nandang pangusula. Jane apa perkarane to? Jan bener kabeh tepung. Mesti aku tawang-tawang tangis kaya ngene. Mergo sibuk kongkon aku supaya ngembak yanane keranjang moto-pito iki. Lamun aku bali ora bisa ngebaki keranjang moto-pito. Iya. Tantu sibuk bakal ngamuk marang aku. Dadi kuwi to perkara. Pancen. Mukal kowe bisa ngebak yanane keranjang moto-pito iki. Jen bener. Nanging ora usah kowe mutus. Satemah kowe tawang-tawang tangis. Mung perkara ngebak yanane keranjang moto-pito iki. Aku bakal saged sabiyantuan. Iki aja gojek to bangunan. Ora kok keteng kuning. Pas aku menungso wae tak kira ora bisa ngebak yanane keranjang moto-pito iki. Apa meneh kowe sing wujudmu kewan kaya ngene. Nek aku kelakon bisa yanane keranjang moto-pito iki. Kowe ora sak dadak bingung. Kowe gelem apa ora? Nang kowe bakal ketemu marang aku. Yo, Yen pancen kowe gelem ketulung marang aku yo matur suwun banget karo kowe Bang Tonto. nanging yo jemung tembung matur suwun. Banjur sesulah apa sing bisa tak wenehke marang kowe? Aku ora njaluk sesulit wujuding bondo dunya ora. Banjur Aku sak sabiyantu. Gunmu ngebak yanane keranjang moto-pito iki. Waton. Kowe gelem dadi bojoku. iki kok tansaya wayah-wara. Kepiye Ora ana jagat tinane menungso jejodohan lan salah sawijining kewan. pancen? Lamun aku lan kowe urip bebojoan. Apa ora teges kabeh kuwi nglawahi kodrat Bang Tonto? Nanging keteng kuning kabeh lelaku ning urip iki kalah karo binari sing pepesten. Yen to kowe kelakon dadi bojoku, yen Gusti wis ijabahi, iki bakal kelakon aku duweni kowe sak utuhe iki bocah. Nanging Bang Tonto wujudmu wae kaya ngono. Kaya sago aku urip bebarengan karo kowe njur kepinggonku lakoni urip iki Bang Tonto. Dadi kowe ora bisa weneh pawangsulan kanggo aku. Ya wis Lho, apa-apa. Bang Tonto. Ngerti iki. Ya arep bali. Wong kowe ra gelem nampa tresnaku kok. Lamun kowe bali mesti wae aku kaenjenan mapan nang kene. Bener. Termeneh ora ana menungso sing bakal ketulung marang aku. Ya wis kene Bang Tonto. Iya bocah ayu. Aku bakal menehi pawangsulan marang kowe. Iya. Nang ning kene aku njaluk kok butekke luwih dhisik. Lamun kowe bisa ngebak yanane keranjang moto-pito iki, banjur aku bakal menehi pawangsulan karo kowe kok Bang Tonto. Keteng kuning. Piye Bang Tonto? Aku njaluk tulung karo kowe. Keranjang moto-pito iki papan kisah isore wit kang gedhe. Kaya ngono. Nek pun aku bakal saged sabiyantu ngebak yanane keranjang moto-pito. Slagake. Yen ngono bakal tak butekke ya Bang Tonto ya. Aku bakal aku bakal sabiyantuan kowe sak kowe ngebak yanane keranjang moto-pito. Coba waspadakno penting-penting. Ora nyono babar pisan. Keranjang moto-pito sing semene gedene kowe
Mbak. Aku matur suwun banget ya banget Tonto. Sak bisa aku nyawang esemu. Mergo kowe ngerteni Kanjeng Mata iki bisa kebak. Tansaya jiwat. Tansaya gedhe rasa tresnaku aku lan kowe. Petinjine kula. Mungkin aku bakal nganti apa kang dadi pawangsulan percaya. Dadi cetane kowe meksa arep tak bojo maneh. Iya. Ya wis ngene banget Tonto. Aku mikir iki nggonku menehi pawangsulan marang. Iya iya. Ning kene aku njaluk inah suwene 40 dina. Jaluk wektu 40 dina. Najan tomung 40 dina kebasan sing aku sakit ngenteni. Salamun wis jangkep suwene 40 dina, tak jaluk kowe temeka ing papan kene. Aku bakal menehi pawangsulan marang kowe. Kaya ngono keting yen pancen kaya ngono mumpung durung surya selak dadi sawetara kowe lan aku sewa-sewa. Yen ora aku njaluk pamit Ya, iki. sing hati-hati keting. Tenan-tenan Sing hati-hati keting. Sambel terasi ya, rapopo. Campuri kembang rawe ning. Barawe semangan. Arep go apa Mbak Yu? Barawe semangan sapa? Sesengklir. Karo mboke kok iso. Lah wong do ora percaya iku mau ya aku sing menek. Ngantek delah balur kabeh raiku. Endi sing balur sing menek? Endi? Alah-alah. Ceplikku tak coplok. Lah apa? Lah kecantol. Ora kecantol kabut terus kupinge. Ya wis kene ya wis mateng. Ayo do mangan sik. Kosek. Wis adus aja dados. Lah wene sopo. Gaweane ben rampung kabeh engko kari mangane saiki isa-isah ya. Aku mangan kok. Nah, kok wis bar isa-isah lagi mangan. Mbok wis resik kabeh ngisai rai. Durung. Kok kok dilarang? Unyet kabeh. Lah sing kiri siapa wis Ono siji. Ya. Iki sai. iki Sai dandane sing sapa? resik. Dandangan mbokmu ngene kok iso Iso kaya raiku. Disai sing resik kanthi kaya anyar kae. Lagi bali. Nek ora resik aja bali, aja mangan. Kira wae yo mokal to, Mbok. Kalaupun aku bisa ngresiki dandang sing wujude kaya kuwi. Barang durung dilakoni kowe wis muni mokal. Lho, endi kowe bekti karo wong tuwa ya dikongkon apa-apa nangis, dikongkon apa wae sithik-sithik wis disiki muni ora iso. Lah kowe iki gelem apa ora sampeane kok iso kaya ngene? Ayo mbok tangisi terus ya ora iso resik. Kapan resike mbok tangisi terus? Ngene ning. Ora ketang piye wong kabeh pinangen. Ora apa-apa kok ya ireng, Mbak. Lah yo mbok, ora kitang piye kabeh iki. Templekno raine, Mbak. Lah kono dalane nang, Mbak. Lah ning. Wis Wis kono dhewe kabeh. Awas. Ayo.
dadi kaya bias apa anyar meneh. Wujude Dandang wis kaya ngono kok. Ning ngene lho, Ning. Kowe aja nganti mikir perkara Dandang iki. Kok bisa sampean kono kaya ngono? Omongane simbok sing pungkasan eling-eling. Asah ana nganti resik, nganti koyok balik anyar meneh. Iki nek aku tak urwakati ngendikane simbok kongkon ngresiki Dandang. Tegese ngresiki Dandang kuwi kowe kudu iso ngresiki awakmu. Engko nek awakmu wis iso resik kaya anyar meneh, tegese kowe wis ora duwe perkara utawa wis ilang kabeh nelangsamu. Pisan gawe mbok menawa karepe simbok yen ngresiki Dandang sing wujude kaya kene balik anyar meneh iki mbutuhno kesabaran. Mbok menawa iki pacobaning uripmu kowe kudu kon laku sabar. Eling ning kabeh sing ana ning alam pepadang iki ora ana barang kang mokal lamun Gusti wis ngersakake. Welingku aja mbok tangisi banget. Iki ya padha karo lakuku nalika aku munggah ngenger karo ning gone simbok. Tangis ana eluhmu tetesno ning gone manci iki utawa baskom iki. Mbok menawa kanthi tangise tumetese eluhmu iso nglunturno barang-barang sing ireng iki. Rene, tak paenehi ngerti ning. Nang isor wit gedhe kae, iko tau tak gaweke belik. Banyune buwening banget. Saben aku kon asah-asah, saben aku kon masak apa jangan apa kong godhog banyu tak jupukno ka sumber banyu sing tak gawe belik kae. Resik ana ning kono ngowak padas kosekno mbok menawa iso dadi anyar meneh. Ya. Pancen kaya ngono bakal tak lakukan. Nah, aku tak ngilekno banyu sing kon dhuwur, tak ilekne mengisor, engko ben ora kasatan nggonmu asa-asa ya ning. Wis kono, antum gawe. Hati-hati ya. Aku mangerteni kowe pawang-pawang pangis. Apa perkara kowe abot arep enek pawang suwan kanggo aku tetembune. Satemah kowe pawang-pawang pangis. Ya aku tawang-tawang pangis. Ora teges aku abot arep enek pawang suwan marang kowe. Banjur perkarane apa, Bapak? Aku nangis lakon uripmu kok. Coba aku pengen ngerti. Lan saya dino, lan saya nelongso uripku. Sibuk lan sedulurku tansah
simbok ngomong aku supaya resiki anane dandang sing wujude kaya ngene. Tak kira tangan aku lamun ngelamun aku bisa ngresiki anane dandang. Dadi mung perkara dandang iki dadi akibat nggonmu tawang-tawang tawang. Lamun dandang iki durung resik aku ra entuk bal. Sur kepiye bangun Ora usah kuwatir penting ini. Mungkin aku bakal dikira setresnaku lan kowe. Aku ora bakal tega mentolo lan kowe. Kowe nandang panresmu satemah aku bisa ngrasakake apa sing kok sanjang. Mula aku bakal sakit sabiyantu. Resiki ananing dandang mot iki. Mula kaya ana bilik papanke sak pinggiring bilik kae. Aku bakal kedadian apa ketik-ketik Sono babar pisan bangun tono. Dandang sing maune wujude kaya ngono saiki malah dadi anyar. Matur suwun banget ya Bang Tono. Bola-bali misi pitulung marang aku. ora usah kowe tak ucap aku sunan. Bener kok Bang Tono. Apa salah yen aku sabiyan bilang? Wah, sing tak arep aku. Temoko ning papan kene. Aku mung pengin ngenteni pawang sulanmu sing matok. Nalikane aku nembung tresno lan kowe. Bang Tono. Iya. Aku ora bakal mbedani janji. Janji minangka utang. Mergo iki wis jangkep suwene 40 dina. Iya, iya. Mulane kene aku bakal wenehi pawang sulan marang kowe. Sak dadi aku pengen. Hah? Aku sako kok pek bojo. Iya. Nanging kabeh kuwi ana syarat lan saranane Bang Tono. Apa kang dadi pancen bakal tak cuci iki cah. Penjaluk kurana liya, aku njaluk suwiwimu sisih tengen Bang. Lho. Sak-saran kowe iki penjaluk kaya ngono. Sak aja ngerti Bang Tono. Kuwi lho. Kaget sing tak sanjang kuning. Sakwise aku kapungwa keng dan pancar. Ora ngerti untuk lan aku dan pancar. Nanging kowe njaluk bono. Wujuding suwi kang sisih dengan ketok. Apa kelakon? Sun wujude aku kuwatir turunane mati ing kabupaten suwi kuwi iki makan marang jiwa lan ragaku ora ana bukti liyane Tapi wis dadi penjaluk kok Bang Tono. Lamun gede tresnamu kang kuwatuk marang aku. Sinamku wis aku ngundanani kabeh penjaluk. Penjaluk kurana liya suwiwimu sisih kok Bang Tono. Iki Bang Tono. kaporo nyejak lan aku cecak lan najan Ngundanani kabeh penjaluk. najan abot penjaluk wujuding suwi kang sisih tengen nek kene bakal tak wujuti ketekune tak wujuti banjur kapan aku bisa wujuti apa kemudian pancer cahaya Saiki bisa diwiwiti. ayo salah kaki kene tak wujuti cahaya ayo ayo kene tak wujuti Sak sampunipun wujud bangu tontong kula tugel suwine sisih tengen kok malih kawujudan panjenengan. Isturipun penjahat menika sinten? Wis lumrah. Lamun jeneng kita durung wanuh kelawan Ih, diwanuhke. Ulun kang sesilih Bathara Indra
saka Kahyangan Salendra Bawon. Dosa napa ingkang kula sangka sampun jenengan kula sampun wantun dhateng panjenengan. Aja kleru ing panompo titah ulun Galuh Candrakira. Malah gedhe panirame ulun. Lamun jeneng kita wis bisa bebantu kelawan ulun. Badarke kawujudane ulun sing maune bangun rontok sak temah badar bali kaya dhewe. Yosef, kok sakit kejam menika ngendika kados ngaten larang-larangipun kados pundi Tenane ulun uga lagi wae nampuk siku dendane Jawa. Mergo ulun kaanggep lepat, kaanggep luput ana ing pranatan Kahyangan Salendra Bawon. Sak temah ulun disabda kelawan Rama Pikulun Gurudewa kang wujud bangun rontok. Bangun rontok mau bisa badar lamun to ana salah sawijine titah kang bisa nugel suwiwi sisih. Ora ana babar kisah. Titah mau jebul jeneng kita Gancon. kados ngaten sampun. Yen tak waspadake titah ulun Galuh Candrakirana saben dina amung tawang-tawang tangis. Apa mula bukan lan apa sing jalani Mriko leres. Sampai cinten kula menika tansah tawang-tawang tangis. Jalaran kula menika mupati kalian garwa kula kang Mas Tadi Asmara Batu. Kasunyatanipun sampun tepung jalaran kula mupati kalian garwa kula. Nanging emanipun ngantos dinten sak menika kula dereng kepanci kalian kang Mas Batu. Rumaosan desak kepenting malah. Jalaran kula menika boten saged pepisahan kalian garwa kula sampun. dadi kabeh mau perkarane mung garwa kita Inu Kertopati yo Panji Asmara Batu. Mriko leres. Kita ulun Kados pundi pancen wis kono drate marang pepesten. Lamun jeneng kita iki mengko bakal bisa nyawiji kelawan garwa kita Panji Inu Kertopati yo Asmara Batu. Mergo kabeh mau wis dadi garis pesti yen to katresnan sejati jeneng kita kelawan Panji Inu Kertopati iki ora bisa dipisahke. Pancen kudu nglewati panggoda lan pangrencana. Lamun jeneng kita ikhlas lahir batin. Nglakoni apa kang dadi pesten dalan uripe kita. Mengkono jeneng kita bakal nemu kamulyan. Sepiro gedene sangsara, lamun jeneng kita bisa tinampa. Tenane kabeh mau amung dadi coba. Mula saiki titah ulun kados pundi kabeh titah kang mapan ana ing Marcapata ora bakal bisa kuwal marang garis pepesten kang diripta kelawan Sang Hyang Wenang tuladhane sing jeneng kita laku. Mula jeneng kita aja ngupus. Jeneng kita aja cilik ati. Ulun mengko bakal dibantu kelawan jeneng kita. Piye carane jeneng kita bakal bisa tinemu kelawan garwa kita Panji Inu Kertopati yo Asmara. saestu penjahat menika badhe tulung dhateng kula. Ulun bakal dibantu. Nanging kabeh mau uga ana syarat lan saranane. Mergo jeneng kita bakal lumaku nemoe bebaya. Mula saka kuwi jeneng kita Galuh Candrakirana. Kados pundi Iki pinangka sulih ulun. Mergo jeneng kita wis bisa bantu kelawan ulun. menika menapa misang Iki bisa diarani kiai sadolanan. Nanging ora sadenyah sadalanang. Tenane mono iki uga perangane sanjata kang mapan ana ing Kahyangan Salendra Bawon. Katiasane pancen ngedap-edap. Lamun jeneng kita mengko tamake gunung saknalika gunung mau bisa jumbuh. Lamun jeneng kita tamake ana saktahe samudra. Samudra mau saknalika uga bisa asat. Lamun jeneng kita tamake lemah sak lemah, lemah mau bisa bengkak. Lamun jeneng kita selawase isih mapan ana ing dadapan. Ulun duweni kapitayan. Jeneng kita ora bakal bisa tinemu kelawan garwa kita Inu Kertopati yo Asmara Batu. Lajeng kula saged kepanggih malih kalian garwa kula. Kula kedah tumuju dhateng pundi sang Guru? Jeneng kita aja wedi kangelan. Mengkone jeneng kita kudu jumangkah ana ing desa Karangwurusan. Mergo ning papan kono ana pawongan sing bagus. Akeh pelangane titah ulun
wanita-wanita sing bakal ngunggah-ngunggahi kang sesilih ande-ande lumut. Ande-ande lumut kae ora ana liya garwa kita Inu Kertopati yu Asmara. Mula sawu kuwi titahulun Galuh Candra Kirana apa sekirane wis ora tumpangso anggon jeneng kita nampa apa sing dadi ucape ulun. Sampun terang termoco sedaya pangantika panjenengan. Nggih lak matur suwun sanget pisan. Sadurunge ulun bali ana ing kayangan Salendra Bawa. Ulung amung mitungkas kelawan jeneng kita. Menapa sampun? Jeneng kita aja pisan-pisan nggunakake kaisa dolanang. Lamun to jeneng kita ora keponco kewuh puto ora keponco kanca. Mula sawu titahulun sakwetara ulun njaluk pamit. Bakal tumuli bali ana ing kayangan Salendra Bawa. Bisa nyawiji marang garwaku kang Mas Pandhasawa. Aku duweni kapita yang sajroning ati. Kalamun tresnaku lan kang Mas bangun tresna maksudku. Terus saka kuwi aku enggal bali, aku bakal tumuju nang desa Harus. Kuning tak ingeno kadoan wis bar apa ngresiki ngenekan. Tak goleki mau sampean, Mbak. Ayo do bocah-bocah do mangan piye mbok kok sepi? Mbak Yu kuning. Do mangan. Kuning ijo kok ora Wis bar do mangan kabeh iki mau. Lah terus. Saiki do lunga. Lho, Heeh. kok lunga? Lunga jarene ape ngunggah-ngunggahi wong lanang ngono lho. Ning Karang Purusan. Iya. Walah wis terkenal iku, Mbak. Jenenge mau sapa ya? Andi-andi lumut. Andi-andi lumut. Iya, wis terkenal iku. Sampeyan kok krungu Pak Kalau kabar. ndi kok andi-andi. Sampean pas mulai aku liwat ketemu Kang Parji Jur. dikandani. Ndor, kok ndor. Ndor iki sapa? Jenenganku lanang. Ning Nyong. Nggah Nyong. Apa Didi? Iku lho. Ana geger wong lanang ganteng ra umum ngono. Lah kok ganteng Didi? Iya, Desa Karang Purusan sing iku lho, sak lore. Adoh to, Nduk. Liwati kali gedhe. Iya, Mbak. Nyabrang kali Brantas. Lah mula kuwi kok aku mau tak elingne adi-adimu ning angel kandhanane. Tapi wonge jare ganteng tenan, Mbok.
Aku wis ape melu. Wes sampean arep melu munggah-munggahi. Iya ning sapa ngerti wonge. Sapa ngerti wonge pas mendem seneng aku. Lah aku nang omah dhewe wong kletek iki mau yo kletek putih, kletek yu. Piye? Yen sampean arep munggah-munggahi. Kapan aku yo ora ono. Kowe yo melu? Yo mbok yo. Lho, Kok wis nang omah ngancani aku. ora lah, Mbok. Ora lah piye. Wis aku melok undang-undang gak apa-apa. Wis tuwa kok melu-melu ae. Apa ngene, Mbok, kowe engko tak tumpaki nggo nyabrang kali. Masamu aku apa? Kok iso kowe iso? Kan kowe karo aku koyok boyo. Kowe arep ngunggah-ngunggahi tenan. Iya, Mbok. Ora kok tak kandhani. Oke, wong adi-adiku do undang-undang. Kan melu apa ning? Aku yo melu Lah, sapa ngerti. Ini melu. Kletek putih karo abang ati mana ndi? Wis rono. Wis ana kabeh. Iya, aku wis roh, wis denger aku, Mbok. Teni tak dandani. Susuku ameh tak cilikno, Cah. Kene ya apik ngono. Sapa ngerti Mas Andi lumut seneng susu sing lewincip iso nyocok rai. Sapa ngerti sampean sing ditampa. Aku nek ditampa nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Kene tak bedhaki, Nduk. Aku diwedaki, Mbok. Mbok, Apa? Apa? iki wedha apa budhe kok ngene? Iki lho wedak apik rumah samu. Wong ambune wangi ngene ra pakat-pakat ngene kok. Wangi apane, Mbok? Rasane aku kudu muntar. Kudu apa? Muntar. Entah. Mutak saking akeh muntar. Wis, meneng ae aja kaken rame. Apa, Nduk? Alah, ambune iki wangi minyak iki ora ana wong adol ning toko rumah samu. Weh, iku jenenge wedak apa? Iki wedak si nyonyong. Si nyonyong. Iya. Si nyonyong iku berasal dari teletong Terus? karo pecereng. Oh. Dicampuri telek lintung. Alah kowe iki napa iki tak wedaki pisan kene kok geger wong. Mbok, Rame ae aku rasake. Wes, oh, wangi tenan kowe wis. Oke, wek kowe. Tak jotos iki. tenang ya sayang, mama lagi belajar.